tonton terus di channelnya Indra Cahaya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Dadah, matur suwun. Sing apa tuh trampolinnya lo? Ya bos Maret. Maret itu. Cita-cita mana? Cita-cita apa? Dia dia. Dia rasa itu punya rasa mesti. Dudah berkat jajan atas lho. Kok anyel piye ta? Nek udan nggo plastik. Soalnya ini gue tuh gudang ya. Kapan-kapannya tak rene dhewe. Wis seru gue kan rene dhewe tau bro. Tanggapan gedan. Tanggapan gedan, maksudnya ini kono. Gua ada mixer neng di? Neng mixer neng pinggir neng hamper tau kan bu? Neng kayaknya lo mix anu ne? Ya salonmu madu nyandi sermu. Nek iso kok ngarep ya, yang ngeset, ben pena. Kok ngarep ya madu itu ya? Neng kayaknya lo kok. Nah, karena kembang nih udah nwer. Salonnya nih kuteran apa apa? Salon nih. Wah enteng men bang. 10-an. Tahu tanggapan burung? Speaker ya. Jadi ini boknya kalau perapatan ARD mana? Perapatan barang ngulon, bari ini gak ngalor. Iya roh, ARD bok itu. Loh, iya isinya kalau penyanyi loh ya. Aduh, ini kalau penyanyi usung-usung madepnya gitu loh ya. Loh, muter sana aja ya. Wah, anu bro, pelipitan nah anu bro. Oh ya WA. Ini yang gedur. Kenapa mau? Tapi gak jadi. Tes. Nek ngadeg iki kuwi singgelan gak apa-apa. Ora di trek to? Treke ning jero. Eh, iya no, trek mlayu. Iki tak omongan. Iki tak omongan. Loh, bro. Asli. Buka kotak ulo. Wer, besok nang wer.
lurus no. Nah. Sik bos amet bos. Lah sik nggone anu kae sing lakone sapa ae? Sone kae nggih. Cah nggih. Kae to. Heeh. Yo kono dhewe. Tak grone ledanang melu ngono lho. Oh krone ta. Nek krone yo mesti oleh. Nek enggak nyileh nek nganggur. Bawane iki setengah wani. Nek ra horek anu ya. Ora horek. Ora horek. Di horekne kok. Lah ya bener. Ya, ben ngono. Masa? Aku dhisik tau ge ning kono enek radio lho, Bro. Iya, Pak. Dhisik ora? Terus? Ya iya peraan. Jangan kerbau track isa ya melepuh ada. Eh. Terus? Itu bacaan saya. Jackson, horak. Ini apa diganjel ya? Powernya ya? Ya iya. Terus suwi kita tahu sih. Terus suwi mas, sembilan rolan. Wah ha? Kita tahu. Nek ndelok bentuk antene lho. Dhuwur iki, opo ne? Kok mau dhuwes iki? Ya dibuntel no. Nek balok ne ora? Anu kaer jane kursimu. Eh, utuh bataku. Kaer. Eh. Ngomong nyile mah ya oleh bro nyile. Jackson penting horek. Ki jane arek ewoh apa ta? Iki arek sunatan warung mantu. Halo. Sunatan ta. Kena tatas berarti. Kata aku. Iya, aku sing nang nang apa sing kono. Mixer apa kuwi? Mas.
Iki efeke. Wah, anu mixer anyar. Tak rugi, Mas. Unboxing. Asli, Mas. Asli. Ayo. Dewe kelar kowe. Wani. Pasang kok. Wani jadi ya. Lah, efekmu, efekmu ndi, Pak? Efeke sik di sikok lho, kan. Kualisernya gak mixer itu anu power itu es ya iya mana es ya engko nggak bisa kabel dipasang di itu apa ya dobelan pak layar gitu tipis loh. Spanduk ora apa-apa. Ya, jalan ora nang dua wong iki. Ah, para ni lesan. Lo en dos horas. Ya. Bueno, bueno. Aquí, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Mepet lo hutan misal misal ye, tendian no apa tak pas? Ah tendi botol sah. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Chandra. Ojo lali yo.